Nugroho wujude tirta hayuningrat. Sang Hyang Jagatnata ngandika mangkono sabdanira Hong ilahing Purwanira hanyuraos tuing gesanging manungsa tirta katri hanyawiji nuwuhaken daya prabawaning ngagesang pramana jati dadya lajeng hangudari kasunyatan sangkan antara lawan paraning dumadi lamun jalma kadunungan kagoiban kawaskitan pangawian kuwawi miyak wewadining jagat Hong ilahing ing samangkya lenggah ing sukma anggesangiraga sinebut nyawa nyamati jantunging manjing rahing karohanian nyamating kalih mungguing rasa pangrasa kang sinebut kebatinan daya gesanging sukma yeku jatining satriya enggeh satriya sejati Hong ilahing hanyuraos werdining tirta katri nenggih tirta martani tirta kamandanu miwah tirta parwitasari wujuding pangesti sru manembah mring Yang Maha Agung tulus luhur lair batin wignya luluh manunggal jati sang sukma luhur misesa sagung bawana lageng tembe jangkaning jaman sukma luhur pinangka satriya sejati wenang nurunake ratu-ratu tanah Jawa kepareng ngagem purba lan wasesa satuhu winong wong ing Jawata sinuyutan sentana miyang kawula sinukmeng daya minulya sinukmeng daya Prabawa miyah miwang sinukmeng daya yuwana langgenging bawana langgeng kacaritane kala semana wis purna pamaose wahyu tirta hayuningrat
ya Wahyu Wiji Mulya kedadak Risang Sukma luhur saya surem kawis tingal saya surem ing sakala ical saking panduluning netra dadi wujud cahya ingkang sumorot semunduling antariksa wangsul ing kedaton Taman Sari kadilengleng manjing marang guwa garbane Diayu Dewi Kunthi Talibrata. Disedhaki pantos mono kae kok banjur ora gelem jugar anggone tapa kebangetan temen sang penemban kula aturi ningali dhateng kula pun Begawan Kencana Wulan. Kula namung piyambak mbok bilih kala panjenengan boten kersa jugar para widodari menika kathah anggenipun nguriuk panjenengan menika mbok inggih setunggal mboko setunggal monggo monggo. Gineng Soca Weda ya mangras kerti nanging mapanoning caksu mapanoning cethakku ki mau malah dadi daya mandaya kasektenku wujud gelap sakethi sembur geni Agni mawa daya angin angin mawa daya Agni mung wae kasempatan sediaku ana ing kono aja meneh kok wujute senjata pusaka nadyan pucuke gabah nyorok nyocok cethakku bakal pinaringan prapteng ajal antakaku pinaringan ajal kamuksuwanku para dalah mula kabeh dadi srana kasembadaning sedya Supraba aku pitaya dewa paring nugraha ingkang kaya ngene bakal dadi srana kasembadanku garwa kelawan kowe Supraba. Mula rikalang dadi kenggal ayo ladenono brantaku wis mancing jroning tilamrun kasempatan ingkang dadi sedyane Dewata Kaca Supraba. Antariksa sarwi mulat kalane Prabu Newata Kawaca anggetakake wujute Aji Gineng Soca Weda mapan wis bisa ngawuningane pangapesane tatkala angedalake panggetakan gelap sakethi mencorong saking cethake nglepasi wujuding panah
Pasupati nyorok wujuding caksu pecah kapisanan inggih Prabu Nirbita Niwata Kaca.